Di dalam pohon inilah orang bertapa itu ada ya. Nah ini. Desanya ini di desa Ganting, Kecamatan Tulangan, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur. Nah niki kula ndamel wis kula dadosaken kaya ngeten iki damel istirahat kula cek mboten udanan ngoten mawon. Lho ngeten iki Mas nggene lebete nggih. Ya wis Ini saya masuk. Oh ini yang dibuat tidur Mbak ya? nggih niki sing kula damel tidur kali damel tempat salat. Mbak, selama tidur di sini, Nggih. apakah tidak pernah ketemu makhluk-makhluk seperti gaib gitu Mbak? Waduh. Nggih mboten nate ketinggal ngoten-ngoten niku Mas, kula anggap kados griya kula ki ambek pun Ini terus marah-marah enten penculik-penculiknya kan? mboten enten kaya ngoten-ngoten niku. Mboten enten. Ada ularnya Mbak Jalal? Mboten wonten. Alhamdulillahirabbil alamin mboten enten. Terus tidak pernah punya rasa takut atau Wah, mboten enten rasa kaya ngoten niku. Sedaya makhluk niku sami mawon kan. Mek mboten diganggu nggih mboten ganggu, ngoten mawon. jadi ini dikelilingi akar ya? Nggih dikelilingi akar. Kula awale nggih kula enten perencanaan, sampun enten perencanaan. Saderenge niki dados ngeten iki kula enten gane wingking mriku Mas. Tapi sudah dirancang ngoten. Sampun ngajenge pun kula rancang pun enten perencanaan. Pun enten pancene perencanaan. Lah kados ngeten-ngeten iki kan rumiyin kula nggih kula anu napa? Akar niki kan kula cancangi sedaya lah kados ngeten-ngeten iki lho. Niki bekas akar cancangan niki Mas. Bekase kula anu rumiyin lho kados ngeten iki kan kula kados gane ngajeng wau lho niki. Mbak, terus hidup di sini nih masuknya kira-kira tahun berapa? Kula mlebet gane mriki niku 2004. 2004. Nggih. Berarti sudah 20 tahun Nggih sampai sakniki. bermeditasi, sholat dan lain sebagainya, tidur di sini Mbak. Nggih, nggih. Menyendiri gitu ya Mbak ya istilahnya itu ya. Nggih, nggih. Ya napa nggih kula niku gesang niku kula kepingin madosi gesang sing napa nek angsal anu nih Gusti Allah ngoten. Kula belajar diridani Gusti Allah gesang kula niku yo napa? Belajar kula ngoten. Awale niku ngoten. Ati oh tiang niku nek anu kaya ngene rek. Oh urip iku gak oleh ngene ambek kanca. Nek wong kancane gak umpamane gak duwe awak dhewe sing duwe ya kudu kek ana ngoten kula niki. Selama di sini apa jenengan ada pencerahan batin seperti itu? Nggih alhamdulillah enten kaya ngoten niku babakan kaya ngeten. Makhluk Gusti Allah niku kan kata gaib nggih enten, nyata nggih enten kan ngoten. Adi gambaran-gambaran sing kaya ngoten niku enten. Pengalaman spiritual apa yang pernah jenengan alami? Nggih nyuwun sewu Mas, nggih kula niki kan sing ngalami kula ki ambek, katon jenengan kan mboten tumut ngalami. Mungkin kula cerita sing kaya ngoten-ngoten niku kula wedi Mas. Wedine napa? Tiyang niku kan enten sing percaya, enten sing mboten. Lah kaya ngoten niku nek wicantenan kaya ngoten niku mboten ten kaya ngeten iki mboten wantun kula. Tapi paling tidak ada Pak ya pernah mengalami kejadian spiritual seperti itu ya? Nggih enten sajatine nggih kata wong babakan gaib niku mesti anane. Sinten sing mboten percaya kali gaib nggih ya. Wong Gusti Allah niku maha gaib, dat sing gaib. Nah nek mboten percaya kali kegaiban, gaib kan mboten percaya kali Gusti Allah. Ngoten ya. Apakah panjenengan nate ten mriki terus enten pusaka Nggih wonten Mas, kula niku damel napa ngoten-ngoten pun bete jamane Mas. Sakniki jaman napa? Jaman elektronik kok sakniki pun enten HP, enten anu, pun
modern damel ngoten niku. Tapi pernah nggak panjenengan diberi sosok goib, misalkan pusaka disuruh ngambil atau apa? Nggih, nate cuma nggih mboten kula anu, mboten kula pendet. Nggih kula mek mastani mek ngeten tok, damel napa ngoten. Ngoten niku mboten damel kehidupan. Ngoten niku namung kula nggih niku wau ilmune Gusti Allah sing kula damel. Damel napa ngoten Mas, mboten cocok. Nggih nyambut damel sing saestu-estune nyambut damel kaya jenengan ngene niki kan usaha. Amriyang sale rejeki yok napa lho, ngeten iki kan usaha jenengan. Mboten kok bondo tangan telur si wong Jawa. Bondo tangan niku males nyambut damel lah. Apakah pernah ada tamu atau orang tertentu yang minta, misalkan minta kesembuhan, minta kaya, ada? Nggih, enten mawon minta kesembuhan nggih enten, minta koyok ngoten niku, nyuwun koyok ngoten niku nggih enten. Cuma nggih kula dasari mpun sampai sing koyok ngoten wis nyambut damel sing temen Gusti Allah mungkin kan maringi. Nah, tiyang niku kedah sabar, riyado ini niku kesabaran. Lah dusun kula niki kan namine dusun Kenongo. Lah kebeneran mbah-mbah kula rumiyin mendet dugi bahasa dugi kilenan Arab maksudnya niku kona'ah. Lah kona'ah niki bahasane niku dinopoaken nggih di napa nek ngarani basa Jawa niku kona'ah niku sabar. Kenongo kona'ah niku tembung bahasa Jawa niku napa nggih nek ngarani napa pantun napa kona'ah niku sami kali kesabaran. Nggih. Lah dinamiaken Kenongo niku nggih enten anune niku wau. Napa nggih apa kula kadang ngeling kadang nggih supe. Bahasa kona'ah niku paribasan lah. Nggih. Cara anune niku kona'ah sabar. Lah nek tiyang pun medal kesabarane kan dados niku ambune wangi kados kembang kenongo. Maksude mbae niku kaya ngoten. Damel dusun. Barangkali ada pesan dari pengalaman spiritual yang untuk disampaikan kepada orang banyak, Mbak. Barangkali ada panjenengan mengalami kejadian spiritual yang biasanya kan kalau orang-orang baik itu kan mendapat pesan spiritual untuk disebarkan kebaikan ke masyarakat luas seperti itu, barangkali ada seperti itu, Mbak. Nggih niku wau pesen kula kali kanca-kanca sedaya, empun sampai wedi-wedi, empun sampai napa nggih nek nyambut damel niku nggih sing leres nyambut gawe sak benere nyambut damel empun sing nggo sing angen-angen sing koyok-koyok ngoten niku. Nggih koyok ngoten niku pesen kula nggih. Mendhet kali bahasae Kanjeng Sunan Ampel, madhep mantep manembah marang Gusti lan makarya. Nah, molimo niki sing dilampahi kali molimo sing mboten dilampahi niku pun jenengan kan pun semerap. Molimo sing dilampahi mawon sing didamel. Madhep mantep manembah marang Gusti lan makarya. Ngoten mawon. Nah, untuk pesan untuk tahun-tahun ke depan ini seperti apa, Mbak, kira-kira? Pesan moral yang perlu disampaikan untuk bangsa Indonesia ini. Soalnya ya kadang-kadang kan bangsa ini supaya selamat seperti itulah untuk bangsa Indonesia. Harapannya, doanya seperti itu. Harapan kula nggih sedaya niku tiyang pun semerap Mas bangsane dhewe kaya ngeten niku yok napa sih amri apike bangsaku aja sing kaya ngono lah tumindak bangsane cek teman-teman dadi negara sing apik sing napa dicita-citaken para leluhure sing pendiri-pendiri bangsa niku adil makmur sejahtera nurut gambaran Pancasila sila ke-1 sampai ke gangsal niku cek endang tercapai kaya ngoten. Kira-kira ada apa bangsa Indonesia ini? Barangkali ada gunung meledos atau apa? Oh niku kejadian alam niku nggih enten
napa nggih nek ngarani niku tindak tanduke tiyang kiyambak Mas. Kan terpikir kan kata banjir dan itu kan tanda-tanda alam ngeten niku Pak. Niku damel hikmahe tiyang gesang supaya gak kejadian kaya ngoten niku yok napa nggih ya kaya napa oh mbok menawa kurang tumata kurang nguripe wong kurang tumata dadi Gusti Allah nyukani kaya ngoten niku ditarik kesimpulan hikmahe mpun napa kadang wong niku kan nelongso kaya ngoten kadung emosine muncak. Apakah untuk tahun-tahun ini ada lagi misalkan gunung meletus atau banjir seperti itu Mbak? Nggih, kira kula nek mendalam kaya ngoten niku mboten wantun Mas. Niku kehendake Gusti Allah Mas. Tiyang niku nek disiki kersane Gusti Allah niku mboten napa mboten angsal lah. Nggih namine ujian niku suatu saat nggih enten mawon. Kados tiyang sekolah lak ben taun enten ujian. Nah, artine saged nglampahi ujiane kan meningkat kedudukane ya. Nggih insyaallah nek cara nggih Pak Prabowo nek mimpin kados ngoten insyaallah bencana niku cepat selesai Mas. Sebabe kula nek ningali Pak Prabowo nggene TV ucapane kaya ngoten mosok kabeh anu nang Pak Prabowo kaya ngeten. Nek kula mboten Mas, nek Pak Prabowo niku kula mulai awal Pak Prabowo nyalokaken kula pun anu Pak Prabowo tadi sampai ping 3 niku kula nyoblos Pak Prabowo nggih. Ternyata nggih alhamdulillah ketiga niku Pak Prabowo dados. Ancene kula nek ningali Pak Prabowo niku nggih tiyange niku nggih wis napa nggih. Kali bangsa Indonesia niku anune napa nek anu nggih mendarah daging lah mumpun kados ngoten. Kersane kula dilokno wong ngeten-ngeten ancene kula nek kula ningali nggene pidato ceramah-ceramah kan kula ikuti terus Pak Prabowo niku. Adi tiyang niku cara ceramah niku mboten blenger anune napa niku tiyang saged kan Pak Prabowo ngoten. Kira-kira Pak Prabowo ini kalau mencalonkan lagi jadi apa tidak? Kira-kira menurut perilakunya beliau. Nek menurut perilaku insyaallah dados Mas kari nunggu waktune sampai napa mboten wong Pak Prabowo umure pun sak monten nggih ya. Ati nggih gantosan lah nek Mas anu monggo ngoten enten generasine penerus seperti Pak Prabowo kula ndongaaken ngoten tok mawon. Nek Pak Prabowo nggih nek kepingin nyalokaken napa nggih waktune nyukupi napa nggih cekap wong Pak Prabowo nek sakniki umure pun sak monten nggih ya. Saged keliling-keliling, Pak. Monggo. Akan napa? Nggih. Samping-samping ngoten niku. Nggih. Monggo. Sae.